Nuwun inggih para kadang pamirsa kagumiwah putri ingkang tansah pambagya harja midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening DJ HK Revolution featuring DJ AK Revolution. Ugia tansah bisa ngremenaken panjenenganipun sedaya. Sumangga HK Revolution Production. Nuwun inggih para kadang pamirsa kagumiwah putri ingkang tansah pambagya harja midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel dening DJ HK Revolution featuring DJ AK Revolution. Ugia tansah bisa ngremenaken panjenenganipun sedaya. Sumangga
HK Revolution Production.